Aja lali lur di subscribe. Lur lali lur di subscribe. Aja lali lur di subscribe. Kalau Pak sudah teko Pak. Oh iya. Wah. Waalaikumsalam. Tapi sama manggon kini oleh ceweknya sama manggon ning kono. Mas, salah sama ki keliru dalane, keliru panggonane. Keliru piye, Mbak? Menyang ki janjian karo pacare, sama keliru, sama ngenduli. Pret, kowe iki iso nggih kene angger ana cowoke kowe piye? Nek kene lho, kenal kowe. Ini wis. Iki lho, Ya piye maksudnya? kowe no. Kowe iki ra pantes nang kene. Ya wong kene ki awor kowe iki bosen urung adus ya mending awor mbake to. Biasa kowe jatok anak matus kok. Leper ora ya. Kowe ki nyotol ya wong mbake iki ora apa-apa kowe saja sewot masuk piye. Mas, amit-amit aku ki jijik karo samang lho. Ya dengan foto ya. Ya wes tak ayo pecicilan. Berapa to? Karo mas aku ya ora ono cowoke. Lah saiki anu, tak lihat aku. Ya jenengan yo sirik kabeh. Delok ngene lho. Mantep juga ya. Amit-amit. Maaf ya, iki wapret nek ono video ayu sithik yo. Dia terus ya. Dan opo? Yo ora penting enggak maklum ya. Penting wani kowe tonton ora wani. Kowe nek ono video Sakit otakmu, sekringmu pedot bener bener. Mas enggak apa-apa, yang penting enggak usah diulangi lagi. Siap ya. Bapak bos, bisa bos, sanane bos. Bisa bos, sanane bos. Dapat, kita Pret. Kita Pret. Es kecap, Pret. Kurangin Pret. Sekringmu ben nyambung meneh. Yang kedua es kecap. Dan yang ngono ya rene terus, Guys. Mantep pokoknya. Seger, Cuk. Potongan aku ono gratisan terus. Wah, jadi parek. Ya, lumayan. Cari, Pret. Ora ngono tak kayak kowe Pret gen lihat ngono ya Pret. Ora masalah ngono. Ora ngono ya aku ya. Ngadung warnanya umbuh, Pret. Bocor karo ketek elek kowe. Sing Ayo kae. Tapi abang ae. Ini dia sama dilereng, Guys. Jajal ngono. Iki maksud piye? Dia jingan tenan no. Jebule kene rene iki kon delok wonge pacaran. Oh, main lah. Wis tak cangkem-cangkemmu Pret, nah aku nolak. Penting mangan enak ngombe legi ya rokok ngebul. Potonganmu lho arti cinta. Dene cah cinta kok delok ngono kuwi tetep yo lah ramain. Lah banyak aku tok Pret ya sisihmu loro ki lho ya padha. Mbok kowe paling yo bintis iki kenal cinta iki kok yo. Tas gitu sih. Ayo to. Cemare kowe lagi aku to biyen. Assalamualaikum guys. Tetap semangat yo. Ojo lali guys. Subscribe channel Testes. lan ojo lali juga subscribe channel Faiz Putra Guntur. Ini masalahnya lagi kolab baru. Channel Testes dan Faiz Putra Guntur. Berkaya terus kasih bos. Saya berkaya terus semangat. Iya. Mak. Selamat. Selamat.